Ya, Mbak si Indi. Lita Nggih. Pripun? sehat. Nggih sehat, namung mboten waras. Oh, Allah ki malah Sehat ning ra waras iki. Oh, nggih. Sehat ning ora ya mending mending waras. Mending waras daripada sehat ya, gue. Si Windy, Hindi. or ki jangan. Kelalen bae kok, Bu. Iya si Hindi. Sehat? Alhamdulillah. Iya. Enten pamundutan apa? Pundutan apa Mbak si Cita? Lewong. Oh, nggih, Oh, lewong. pundutan lewong. Nggih, niki para rawuh Sutresna Budaya Nggih, wah, Mesake Liwung. Ya. Bu Carik mangke minggah panggung nggih Bu Carik. Kali Pak Lurah nggih Bu Carik kali Pak monggo Kades gentenan, mangga. Bu Carik Pak Lurah. Monggo. Nggih Bu Carik kali Pak Lurah Paringi mriki. berkah. Ya. Ibu Tri Wakida. Kali Pak Kades mriki Pak. Yo. Ya pokoknya 50.000. Pokoknya mangga. Gayeng tenan ya. Gayeng Matur nggih. nuwun. Heeh. Sutresna Budaya padha rawuh Pak Padha. Ngatman saking Pak Ngatman nggih mangke mbok badhe Matur minggah nuwun, Pak rawuhipun. Ngatman. Ya. Pak Jaman Urip nyimak saking Jakarta Bekasi. Oh nggih. Nuwun. Ah. Ya, Liwung ya. Ya. Hae hae. Hae hae. Hae hae. Asik.
Oh. Yuk, Yo. Bacotke. Yo. sor, atak sogok-sogok, ala keri-keri. Sor. Yuk. Sabda pandita ratu ring sliramu tatya ing sisihku. Hak Oki Gusti ngilani renaku mati bawa mati. niki Wah. Trio kwek-kwek. nggih para ledes sampun